L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname. Porowarko, Korps Polisi Suriname, pensiunam singumpul ona in belangan vereniging Very Important Persons, ona dina setu tanggal 7 Mei sing wis kepungkur peparengan ona ing rekreasi or para kanggo ngresmiake VIP KPS. Kanggo hormati kanggo kepantuan sing ibu-ibu menehi kanggo bangsa, Bapak Presiden Samtoki maringi bebungahan marang ibu-ibu. Kanggo pengetan dino kagem para ibu, Bapak Presiden menyang ono macem-macem papan panggonan kanggo maringi paket belanjan marang ibu-ibu. Kanggo barengi ratifikasi Port State Measure Agreement kanggo merantasi lelawan ilegal sing ora dilaporake lan ora diaturake ahli jaring iwa Direktorat Fisheries dening Kementerian Landbou, Field and Fisheries bakal maringi latihan kanggo meriksa prau-prau nelayan. Latihan iki ngleksanakake songko pelatih Futsal and Landbou organisasi dening Verenigde Nasies kanggo macem-macem sing otoritas peserta-peserta kanggo nyukupake informasi lan kanggo maringi kawero efisien lan bener pamereksan prau-prau nelayan kanggo dingleksanani pelabuhan. L'espetiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi din Suriname.